hadirin bisawan yang tercinta. Kini tiba saatnya Anda kuajak untuk menikmati satu season program yang Anda nanti-nantikan lewat satu programa yang butuh eksklusif dan sungguh bijak Anda nikmati lewat parade atraksi. Sepune para kadang abdi dalam ya, sing artine awakmu kabeh bakal melaksanakan tugas ya. Ayo, ayolah kanggo awakmu ya. Saning sejroning sukmarayi kaya-kayane durung renah durung sempurna seniman lan seniwati manunggale budaya seni warisan sing para wali warisane sing para wali eman-eman wong meduluran eman sate ake duite jambu alas jambu kemuning wis lawas mah ketemu mani aja lali korokulane jalali maselawase ireng-ireng nirerangkin bagen ireng kulane bagen lambine ireng celanane ireng bentingi ma kula pucu aduh bosolar turune bareng sing atos-atos Kang Mas eman-eman wong meduluran eman sopen bosolar sing paling eman ora usah ditukar maning lali-lali lali-lali malali kuna aja lali karo kulane aja lali selawase sing ditembangi bosolar bosolar sing paling eman bosolar maning tubuh solar sing paling eman sampun lali mama io aja lali mas selawase mama io aduh bosolar dewe bosolar sing paling sayang eman-eman eman-eman karo bosolar aduh mama io mama io sing paling sayang aja lali mas selawase aja lali jalali karo kulane sing ditembangi mama io sing paling sayang aja lali mas lelawase jambu alas jambu kemuning wis lawas mah wis lawas ketemu mani solar sing paling eman sampun lali aduh bos peko sampun lali duh bos peko
Beko sing paling eman. Duh bos Beko, ayo bos Beko, Mimi Umar sing paling sayang. Mama Io sing paling eman. Aja lali karo bos Solar man. Sing ditembangi duh bos Solar sing paling eman. Bos Solar si paling eman. Aduh bos Solar si paling sayang. Si paling sayang. Sareng bos Solar si paling eman. Aduh bos Solar, duh bos Beko si paling eman. Gunung-gunung di gawe sawah, angel demen, angel pisan mambanyunane. Dubu Solar, durung-durung di gawe salah. Aja lali karo bos Solar, yen katon eman-eman sayange. Bos Beko sayang, aja lali karo bulane. Aduh aduh aja lali karo bos Solar. Ijo ijo magodong gedang. Godong gedang gong bungkus koci. Anak jodoh makaro kakak. Anak jodoh pengen dadi siji. Duh bos Solar sing paling eman. Lali guna malali gawe. Aja lali karo gulane. Aja lali karo gulane. Duh bos Solar sing paling eman. Sindirang akan bos Solar dewe. Bos Solar sing paling eman. Sing ditembangi bos bajet dewe. Aduh bos Beko sing paling sayang. Sing paling eman dewe. Sing ditembangi bapak Karwijan dewe. Mama Viana duh bos angke sayang. Aduh mama di bos sing paling adalah sawise pengagung para Demang, para Polmat kabeh pada mundur katu dadane. Kabeh ora kuat sinabet merang segedeng mari kesumane wong ayu. Ratna Dumila kang lagi kagelar luru laki anang ini kenyataanane ora sanggup kang gonen andodoki jabatan rumah tangga karo Ratna Dumila kononnya. Aku pinanggakang bakal ngadepi kononnya. Kebo kenanga pengen banget rumah tangga karo Ratna Dumila pinangka.
ratu saking kemanggisan konon ya. Ladalah, ladalah. Sekuayang rong kuayang lamun ora kelakon dadi sawiji. Kuayang temen lamun ora bisa kedau jodoh karo kesumene wong ayu. Semene gemblenge konone ya. Yang nok ana pribasane nok gombal merang sapu jogan yang wong demen rasane klesetan wong ayu ratna dumila eto bat wong ayu. Ayo sapa kang wani pinunjul karo aku, sapa kang bakal anyegah tumindake aku kebo kenanga kang gone ngelaksanakan tugas konon ya. Ratna dumila jadum petaken konon ya. Ratna dumila, Ratna dumila. Gambar lumping mumbianing panggung sekuayang rong kuayang. Lamun ora dadi sawiji eto bat wong ayu. Yang kapa wis kaya kene arep sambat-sambat ning sapa, arep tulung-tulung ning sapa. Yang tobat. Wong ayu, wong ayu. Ayo, awas, wis ditaleni durung Ratna Dumilane, disandangi hapus kara, hapus halane tali kara teguh bebandane, manusia setengah dewa, aja ningguri bae ah, tipai syarat, tipai wuru aku nora katon, ladalah, ladalah. Ayo, awas ditung konon ya. Satu, dua, tiga. Yeah.
ngaji kanggo basa lar sing paling eman. Duh kelingan pujaan wis lawas kita pisah. Aduh kelingan bosola solar sing paling iman yen bengi senerasa keimpi yen turu kaya saban dina saban bengi mikiri bosolar kang wis tinggal kari dadi apa iku. Oh dadi sintren iku ya pikiran kaya kuat kaya beli kaya kaya bagian mati. Ayo wadalis sintrene disaweri pinangka majikan tua wadalis. Gobo solar bos beko sing paling nyaman dewek sing setia bos solar sing emane paling solar karo bos beko karo setia negara kanggo bos solar kanggo bos solar. Bos beko, bos beko, bos beko, bos beko, bos beko, bos beko. Ora wis ping 10. Kanggo bos beko, bos beko, bos beko. Turun, turun sintre. Sintrene widadari. Nemu kembang yun-ayunan. Nemu kembang yun-ayunan. Kembang isi bos solar nemu kembang yun ayunan bos beko kembang isi jaya indah widadari temurunan bos beko sing paling eman bos beko bos beko bos beko bos beko bos solar bos beko bos solar. Iya yo, bos beko solar, beko solar, beko solar, beko solar, beko solar, beko solar, beko solar. Ko orang drek dal kaya ngonon. Bos beko, bos beko, bos beko, bos beko, bos beko, bos solar, bos solar, bos solar, bos solar, bos beko. Turun, turun sintren. Sintrene widadari.
nemu kembang yun ayunan, nemu kembang yun ayunan, kembang isi jaya indah, widadari temurunan, kembang jaya laos, lampu yang kembangnya kuning bosolar. Arab balik balik kage elos bos solar, arab balik balik kage elos bos peko, arab balik kage elos suki kie mene maning bos solar bos peko bos solar bos peko bos solar bos peko. Sahabat yang berbahagia. Matur kesun nggih. Sudah Bos Beko, Bos Solar. Dari pagi hingga siang ini kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Apabila ada salah satu kesalahan dari guru kami, maklum kami manusia biasa, tepatnya salah, lali, luput dan dosa. Akhirnya sebagai pemandu acara untuk diri dia mengucapkan bila taufiq wal hidayah wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.